Itu. Yo, turuk. Kono. Jarwing jarwo. Pak De Gareng nyiarin dulu ya Pak De. Ya. Yun, para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke ngapik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahya Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten Suminten Gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 wah sabar delo Ngopo? kekantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mak. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi mawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bekasi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Banjur wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Iki ket momok totak iki ning ndi to Sing kentang sapa to sing kentang? Asale ana totak. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku Wis to. Aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis to, ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Allah, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho, kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru kok Dek. Masamu. Ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius. Tutuk. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika ora nggih kados ngenten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngacung-ngacung terus to niki iki kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku kusik. Ah. Sing dadi Arep nanti. Ngene wae lho. Jar. Oh, Jare kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora. Oset to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumana ning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk warsiah. Cempluk warsi ya? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae cempluk warsiah ya iki. Lah mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyongku biyong. Rene ta biyong. Turun.
ya. Piang, Apa? piang ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben Berat. seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe engko nolak, kowe kok engko ki aja nganti nek Broto kuwi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat, Kok berat? berat to. Oh, berat. Kowe sapa? Destonmu. Kok ana pawongan cat katon ora ki sapa? Iki Demit. ketoprak ram itu demit. Kok kowe tega? Ora nampa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mbak. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungso ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to. Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas, jenenge Tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyong rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi anu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ora manut karo aku. Broto. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyong. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku ditembungke ben nganti dadi ngono. Broto. Piye? Welas ana anakku, Broto. Welas kepiye sing tuh karepake? Ora ketang namung sedina dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sipate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet-cepet. Broto. Brat. Kok Broto. berat? Berat? Kamu mau enggak? Ah. Tompo toto. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra tampa nang anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing ceplok warsiah konen rene. Praktane cempluk warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. tok. Monggo Bu Kesi. Tok tok tok. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora Ayo Bu. Oh. Oh yen karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, niki daestu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane nem. Wayangnya dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe iki. Kuwi len jejeg. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejekin daku kok. Gandane kang sekar kedua. Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menur. Bagi iki dalane akeh men. Arum. Ora usah nganggo. Moh aku kuwi tipakmu. Moh. Winaran ayat-ayat
coba? Wah, Masa luar si biasa. Sondalang kok Elisa tok? Sayangku, Masa luar ini biasa. kok bisa? Aku malah lagi ngerti sama ini sondalang apike kaya Iso mengkono. itu diterus kena serpak ayo. Dandani lawang to. Niat langening kalanggiana gelar pandamun ayo. Sing marahi sapa iki? Sanjis, ayo sangan. Sampean baik kok ya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku Atiku ora tau. sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake ning omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan Aku yo pinter sing ndalang. tukang Aku yo ngobong. pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojoe iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku sayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Ojo. Dicium. nang Tinimbang ati Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Matur Ayo, suwun, ngapunten, sapa? Bu Sri. Sapa sinden sing nesu sapa? Kene. Kok jek arep ngono sih, Den? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Arisa tok sing mbok konok-konokke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, aku duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya so guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Baro. Balik ke separuh. Aku bayarnya penuh Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ku lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamundhutan. Oh, nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Ya derek mawon. Kanon. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados.